jaya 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 siswa budaya jaya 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 siswa budaya jaya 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 siswa budaya jaya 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 ayo nonton siswa budaya kedoprai asli saking Juwono monggo para wiyarsa lenggah ingkang sekeca hampir seni kedoprak siswa budaya pancen bener mbak yo kabeh kandamu saikine penyanyine ayu ayu yang sing tenanan ben entuk saweran mesem guyu ben tambah ketok ayu goyang yo mesem mesem deh nyebar kodong koro mbok yo sing sabar aku janji ra ngeliyo sisa budaya kedoprake apik akon ceritane duwe rezeki mesti langsung ditimbangi siswa budaya saking Juwono diwinani Pak Sudarsono kolancar lan remboko jaya jaya saklamiyo yo siswa budaya jaya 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 yo ayo kita goyang semuanya yo yo ayo yo yo jandutan azai tangannya di atas semuanya yo siji loro telu goyang yo ah yo ah yo ah
jaya, siswa budaya. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, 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 membawa saya. Saya duduk sendiri sambil
wis kabeh aku. Sopo sing ditampil Nanda? Ervina. Yo. Beda kowe ninggalke aku menteke wong liya apa rasa tresnaku saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sesek ning jero dada pancen ngarakake arep kepiye maneh aku wong randuwe aja sak batinmu marang kahananmu kang mas kukusan rasa tresnaku. Pasang rangge lintang ing angkasa uripku gawe lara marang tresna.
ada Jambu Alas. Disakra, disakra, keri keri keri, disakra, disakra, keri keri. Hati sakra, disakra, hati sakra, disakra, hati sakra, hati sakra, keri keri keri. Yo, yo. Hey. Kelingan manis aseme terus kelingan rama kemuyune nolan kasih kasih sayange karep atiku langgon dadi bojone Bojomu nak silih, nek penak ora tak balekke. Yo sayange wis duwe bojo bojone loro, nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora nglakon melu duweni Jambu alas kulite
Kasih goyang yuk. Ada Mbak Kumala Sari Asna. Dan juga ada Ferry Soraya. Siswa budaya. Ayo senyumnya sayang. Yo. Ayo goyang sampai bawah Mbak Asna yo. Asik. Iya. Jos. Dilanjut ada Resti Gandul. Gandul. Yo. Goyang dong. Ayo goyang. Pengen ngerti goyang Wanda? Asik. Iya. Iya. Dalam hidupku tak terenggutan menerpa jiwa. Yo. Ayo goyang kembali yuk. Ada Ervina dan juga Gita Wawa. Tambah satu artis lagi, ada Camila. Hey. Yo. Ayo goyang sayang. Woo. Goyang semuanya yo. Yo. Hey. Terima kasih. Yo. Ayo Mbak Vivi. Mbak Vivi.
Peter Sumile. Peter Sumile. Garam Cina. Garam Cina komplit. Oh. Yo! Angenku ngamboroan ngembus miko hitung lintang sesulah padang rembulan tak jeleki ono ngendi si panjarino tak titipi hitung ada ketak ngejantong lelungitan lelungan rembulan datang anu suara-suara kangen jiwa tak titipi wayang getir tak sambil angin sumilir orang kosong sliramu tanah santa pikir Rino wengi wayang mumbito atiku Singo watir dosa umpama Kapan boyo aku bisa Gekam lintang renggo hindai rembulan Yo! Sumber watir kuntang Sekar mekar ing ora-ora kangen sangat Upama nunggu tumetes akhir kanggo nalasi lungko-lungko ketika Ternama orang mbok gendong Yang kembali bersama pasukan truwet-truwetnya Sismo Budaya Angenku ngamboroan ngembus miko lintang sesulah padang rembulan tak jeleki ono ngendi si panjarino tak titipi kita ada ketat pejantong lelungitan lelungan rembatan Kamu suara-suara kang rengget jiwangga tak kirim wayang getir tak sambil angin sumilir ora krasa sliramu tanah santa Tumitis sikit
di belakang, oh sudah dipersembahkan ya. Ayo sayangku, spesial buat Pak Toyo dari Kalimantan, satu tembang diputer. Sarung Cina. Pasukan ojeknya merapat yo. Mbak Resti kasih goyang yo. Hey, I love you. Yo. Iya. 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 Ayo sayang. Yo.
Wisma Budaya. Asik. Yo, Sika. Spesial buat tuan rumah. Yo. Buat kanca-kanca TKW semuanya yang di Taiwan. Salam sukses buat Anda.
Aku njaluk dikawinke. Duwe anak adik modelan ngene ya, Nduk. Kira-kira kok doyan mboke dhewe ketoke. Ora kuat mbok nek karo anake. Karo Sing penting karo mbokne dhewe. Lah tenang. Lagi tak pikir wis krasa aku. Yo, hey. Yo. Simbok wajahku luwe iki lho ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno. Simbok penting kawinan. Sing penting kawin. Aku iki mbok wis mendem wedokan. Aduh simbok ra bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Aduh, mbokne. Sih, pripun? Apa neh? Kok Nduk, kesuwen? medhun sita Nduk nuruti bapake sing saka Kalimantan. Lah, itu bener betul. Ya wis cepet Nduk ceket-ceket. Nah, ya Nduk. Ora gampang wong bebojoan. Aku tuh bisa mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit ning Kalimantan. iya jali jangan disimbok mukawe dadi sakalesan yo asik hey hey
kono mbok aku tak nyambut gawe Yo. golek duit kanggo nikahan Tiada Mister mendem iki sing ngakon sing duwe omah. Nggih, matur suwun Bapak. Ora tak gagal penting sesuk tuku beras penting anak bojo waras nuturi kaya priyayi ditokne wae yen mendem rak njoso dhewe ngono ya Mas. Yen mendem Pak Wanda